Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil, Pak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih, Bapak nggih. Wis ora gelem diceluk niken ngono mah. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Lah sampean ya ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Lho, lek nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang, nek enggak tercinta, ayo. Itu sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin, amin. Kok amin? Oh, iya. Sayang pura? Sayang. Sayang. Kok sayang? Mau pura? Mau tenan pura? Mau. Aja mesam-mesam tak rabi kapok e kok. Gelem, Mas. Lho kok gelem, Mas? Sido kemati to. Sido, sido. Wis jangan kuat ketok. Wis go bios tenan jare sambat panas mau. Panas. Disuwo apa disayang? Disayang, ayo. Jos ya, Cok. Sayang. Titip rogoku, titip rasa tresnaku. Senang iki mongko isih. Ayo, Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Nenek nom. Kita nenek nom piye to? Milu jeng dalu selamat malam Dik Niken Sarindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, aduh, aduh. Lama tak jumpa ya. Lama tak jumpa. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemlokolegi. Desa Kemlokolegi. Kemlokolegi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita pira ya? Aku Dua. Nek karo diniken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Inji alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya, Mas. Nggih. Inji, niki acarane? Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundene awake dhewe nu nggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh. Terus repot mungkin, Dek. Oh, repot. Ya pun didoakan aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Mugi-mugi pinaringan sehat, selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Yeah. Iya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat pura. Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, iya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senajan jadwal iki padet, iya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan dere Ayang Akbar iki harus semangat menciptakan suasana yang indah.
Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP ini. Ngene loh, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki yo piye yo. Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Orane ora sayang ngono ora. Terus yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian to, ya to. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Heeh, piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya to. Ibaratnya wit, jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayangi jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit jaman biyen, ya to. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gedhe dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gedhe mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. Ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Wah, pacare sampeyan. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus. Lah sopo kono aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Heh, ndak kok. Ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi. Ora kuwi ya. Ora. Iso wae. Ana ibu marotuwa lho, salaman. Salaman. Ibu marotuwa. Ibu marotuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih, Ibu nggih. Mugi-mugi saget langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, nanti kok bapak ki ya ampun bapak. Uangnya jek ngatur lampu. Kok iya ndelik to bapak. Bapak nyuwun pangestu nih pun ke bapak ini. Ayo ambung sih pak. Hei. Jalu ambung karo pak. Ambung kan yuk. Apa jenenge rasa anak apa anak karo bapak to mas. Oke. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki yo malah nyeluk kamu nyapot to. He. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo nduk. Kapan ning ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Ah, aja ngono kuwi. Atiku kok ndruwadok ngene iki Mas Mangat. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lek nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kok nyeluk sayang. Nek gak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya, ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Ya, aja. Mas. Piye? Sampeyan ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda kemarin 18 wisuda, Oktober. Sudah. Oh, 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampeyan nyuwun hadiah apa? Aku ini nek pengen ku jane nek karo sampeyan iki duduk hadiah yang berupa barang. Napa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barang. Barangnya sampeyan. Maksudnya ini barang sing teko sampeyan lho. Apa barang sing dikasih oleh sampeyan? Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu lho. Oh. Apa ini? Tenan ora? Ini tenanan. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampeyan. Amin. Kok amin? Oh iya, ucapan nah, sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus? Terutama saya. Sayang pura? Sayang, ya. Sayang. Saya.
Kok sayang wis, rasido tak kene iki. Sayang cinta, sayang cinta. Sayang cinta, sayang cinta. Nyo cium sik. Weh. Ning panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambil kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh, Dik. Ada apa lagi? Ngarepe podo. Apa? Iwak teri sambil kemangi. Terus. Nadian mantanmu mau ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Mau ngeri-ngeri ki piye? Ayo, langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng ejen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Mm-hmm. Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang ke-23. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari dong info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh, enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki sing ngono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu enggak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan enggak tak ucapin toh, iya, tapi iya, bukti nyata. Oh, lho, iya. Beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nungguwe biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono ae. Lah piye toh? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu enggak? Becen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki calur iki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda kemloko legi, Mbak Niken Salindri. Ya, ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing alus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut. Manut sampean merdikane sampean. Alus gek dikasarke, mosok kasar dialuske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kenek. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencung. Lewung kok lencung. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon, Budi. Wah, dilemas sabar terus susuku bedhet. Ono yo iki lho. Lah. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok yo sepurane. Iya. Ono jadi omong ning pantu. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus. Tak rusak pisan lho. Sampe nok gitu to Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum boten, gitu to. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu lho. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, Kyono Lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundo Mani. Niku mawon. Apa? Lara ati dua. Oke, okay. Lara ati dua. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Okay. Sip. Heeh.
Buka celuk apa buka monggo martika wae. Heeh. Oh buka celuk. Oke. Loro ati dua. Nganggo muka dimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki goni tresna ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to wero sliramu jejer dheweke andum tresna ngombar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milia tresna apa dheweke wis milia apa bejani bela-beli menggawe gelaning rasa rasa tresna sliramu rapi sanjaka tak sesumun enggala paringan marang klumarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rinalan wangi bola bali baca ngelarnan niati dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke sliramu jejer dheweke andum tresna pangajap rinalan wengi bola-bali mbaca larang ati wis milia tresna apa dheweke wis milia dadi pacarku apa tresna sliramu rapi sanjaka wis milia tresna ku hapak dheweki wis milia dadi pacarku hapak
no sirhemu rapi sanjoko sasubun laparingan pilih marang keluar getan senyanding ayam tentrem pangajak rinalan wengi duduk sini deh, Ken. Duduk sini, duduk sini. Kenapa, duduk sini. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih. Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multi talenta, ya toh. Hmm. Ya toh. Panggung wayangan tuh kulon tuh etan lor kiduli mesti bintang tamu nih dek nih Ken. Hmm. Sejarahan campur sari dan lain sebagainya, ya toh. Hmm. Sampean apa rapingin belajar dalang ora ketang sitik-sitik ngono toh. Belajar dalang. Nah, ora ketang sitik-sitik. Pengin. Tapi aku ndak iso. Lho, belajar yo. Jenenge belajar kan enggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama-upa ora ketang nyekel wayang sitik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sitik teknik mau. Apa, eh? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesem-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem, Mas. Lho kok gelem, Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana gimana? Caranya gimana? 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 Gimana caranya? Gimana cara? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh duduk. Kamu sini. Harus pakai ini ya, enggak bisa pakai gini. Enggak bisa. Oh. Karena enggak ada yang buat nyelompet ya. Gini sini, maju. Mulai maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Aja no. Aduh. Oh sakit. Aku lu minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk madep sana. Oh, iya, madep kan. Opan. Ah, duh. Iya lho. Wis sembarang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Gitu. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini. Ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajan? Dipegang. Ini pegang. Caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh? Di sini ya toh? Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo enggak bisa ya? Enggak bisa. Oh, tak silakne piye? Maksudnya ditatane lho. Nah, ini dipegang sini. Ini tangannya ini gimana ini? Itu betul. Nah, ini terus... dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Cuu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 u
Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah, bisa paham. Aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas. Heeh. Gawian paling angeli ngomong niken kok jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus, ya toh? Tangannya ke depan, gini. Aduh, apa gini? Ininya dilepaskan. Nih. Dilepaskan. Ininya cul nodek kuenak nang. Oh, jan lego tenan. Penak to? Penak. Andani kok. Ngomongi kok. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan. Hati-hati. Aku panas mentok lampune, Jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu soko. Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lha napa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wah. Anu, namanya Mas Miung. Oh, Mas Miung. Miung. Kayak montor ya, Mas ya?
Mio. Ayo Mas Mio kesini, ngancani aku sama Dik Niken. Mio kukukuk, kemari kukukuk. Ayo mari lari. Mio kukukuk, kemari kukukuk. Ayo lari lari. Mio kukukuk, kemari kukukuk. Ayo lari lari. Ini lagu apa jane? Aja dipleroki yo sak rambane, sak ramban. Yo. Kan tadi sudah bisa ya, teknik memanahnya. Iya sudah. Ya, kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya AA. Telek. Telek-teleknya apa tadi? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapa? Nyapa lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, kok bat nyamuk iki? Kok bat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Ki karo iki lho. Cukui, napa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya saora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta. Ketimbang ora ana. Oh, enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh, anu to sing nganggo klambi bling-bling mengko. Oh, nggih bling-bling kowe mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mung jane. Enek mau sene. Ning warung melenjian. Wah, apik. Iki kaya meh aku metu ora dandan ngene. Lho, nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Kuwi nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Sampun paring tinimbalan dene panjenenganipun Bapak Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe ini nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe. Eh astagfirullahaladzim. Aku dilokne priya yang tidak baik-baik saja. Alah, nggo. Ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama. Weh, ya. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gimana? Nyuwun sewu lho nduk lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro e. Apa ne? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit anak yo anakku yang tak anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan nggenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampeyan ngerti napa sebabe aku wit cilik kok dalang padahal bapak ibuku tuk dalang? Sebabe aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Ora mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sak menunggu, Ger. Aku sak menunggu nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe
pengen gawe omah sing gede to romba ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Mlebu metu mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong paham? Balen ana sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ning ndas. Lho piye kuwi? Mletek. Ndase. Gung paham aku, gung paham. Kok tak WA? Heeh, gung paham aku. Weh, niken urung paham. Aku urung paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Ora piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ade cekakakan ya, Mas. Kudune iki lucu ya. Ah lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Paling tuyul paling iki. Lambene meletek sira. Heeh. Lambene meletek. Buyung kok kaya kuntil anak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadroe wonten, Mas. Gamplangan. Gamplan karo kene. Lho iki enek ngorjene. Oh iya. Iya ndak. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan-selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksudte karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, kacang Mas. Kacang Mas sing jelas. Lakumu biasae lho, Nduk. Kowe kaya iki biasa bareng-bareng lungguh kono mlakumu malah centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik kan feminim, wanita feminim. Oh, mana sih kamu eh? Wanita iki yang feminim ngono ya. Melaku bareng ngono ya ngene iki wajar. Wis kenal apa orang to jane? Wis paling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong mati kenali mbek iki. Salaman sik, salaman sik. Aku ki mbiyen raiku bagus. Bagus. Bagus piye to? Bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatane. Piye mas selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Kok ngene lho, Mas. Cita dene. Kowe iki ora lagi cedak karo iki, ngono kowe wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, biyen ki umpamane tangan rene kuwi ora sampe kena sing muni ngisor. Oh, ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Ha, jajal. Opo kowe wani karo aku Kakang Plak, tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye, jajal. Heeh, siap. Ana aku ndek salah. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Kakang. Terus kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaplok kene. Lah, le jare sampean sing ngaplok tontonono. Dicontoni. Nyontoni angel rap. Seneni cah cilik kowe. Nah, ini ya. Dendang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku. Ayo, ayo nduk di anu. Lho, kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho, iki piye to iki? Isone ngono ora apa-apa to. Lah, aku sesek. Aku lah mbok seneng nganggo mi kuwi. Le nyapa? Menengo? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndekek mi kok ning ngading speaker lah ya ndah nilai muni. Ora muni iki ngonanku. Ngejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, ya, Dang. Ayo, Le. Kula mboten sudi kalian panjenengan, Kang Mas. Ya, atuh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor kene. Sing isor plek. Tapi sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk. Tangan kene. Oh, kuwalik paling, Nduk. Kuwalik, Nduk. Emukku lino ngede. Oh, ayo dibaleni, Nduk. Baleni, Nduk. Dadi kene mung ngene no tok sing muni kene. Iya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane nyonyot. Ya bener kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya no. Gonmu saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu gingsul sitoke. Iya ketularan karo Mas Akbar. Gaya la. Gonku lo gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Iya. Ya Nabi salam. Bum. Bar. Yeah. Bar. Api. Umbahmu wes.
Ndang to. Aku roh lho, aku roh. Ae ora. Aku malah go cempolo. Aku roh puas. Api ya. Iki wayang ora ning BPJS lo korban untu. Tapi aku penasaran kuwi jane bringose tenan proto. Lah yo. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih. Idune moncrot kabeh. Ah. Ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Tiba. Aku urung ngomong timbangane kowe dadak raup ngono. Andi ngene kuwi lho. Aku bojoku wis loro. Arep nonton bae ning gone puskesmas ritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah ngusak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin opo piye? Ternyata duene cangkem yo iki lho arep kon go cangkem ndi. Wis tak kandakne ning ngarep aku wis loro nduk, sitok banci, sitok bengkel. Wi brengose asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Anu Mas cek lho dicek sik. Tamapi. Dicek. Yo. Kok rekoso mento yo yo golek mangan samplokan bae kok iso koyo ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas luar biasa sekali pengorbanane panjenengan Kang Mas. Labine keringetan labine keringetan dilapi. Kula trenyoh kalian panjenengan lo Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas. Ape kuwi? Lah iki lagi lucu. Sukses. Kemloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis. Ora ya lek isih panjang. Panjasmara bangun ora. Kuwi critane piye? Critane piye? Panjasmara bang. Aku dadi apa? Ora nganggo gone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun kakang ya yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Peran menghayati peran Mas. Ya ya ya. Bunda aku kaget lho ngantian. Iya. Menghayati peran banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun kakang ya ayu. Wadah HP wis cocok. Aja banter-banter tuke lu. Lah ben kok ora ngemangap maneh kok. Ayo, nah, manut kalian pun kagak yai. Moh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Kurang. Ayo. Manut kalian pun kagak bakal tak suwitani tak pek bojo. Dadi garwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Ora. Kowe mentang-mentang kowe dadi bantu kowe wani kowe karo aku. Ya apik. Sangge tanyar iki, apik. Bar. Iki kowe arep kok luwe galak timbang Bandung, Bar. Apa arep ngebut bojo aku, he? Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Wani. Sik, hop, hop. Yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Pragmen, pragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi? Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wah sing ngono. Rino pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu.
Mas Abar. Inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo. Kei gamelan, cacah tabuan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise. Mendah romantise ya, Kang. Telak, telak. Weh, iki wangono ngetokne mik. Ogor apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Wiki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lagi dipiyekne karepmu. Mikir keduren mas. Di setel rodok ndek diloken mau mikir komoto. Iki ora mikir sing salah. Apa? Cangkamu kegeden. Mikir kurang ngisor. Nah. Roro Jonggrang. Dalam Kang Mas. Aku ono kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa raruh yang ton negaraku saiki ono maling? Sinten Kang Mas? Malinge ora ono liya, malinge kepengin ngrudo paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngora-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas sing maju, Mas. Lho kuwi malinge. Wah! Ini apa? Bandung Roro Jonggrang. Bandung Roro Jonggrang. No. Bandung Roro Jonggrang kok gepuk idalang. Nganti malinge. Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh, silit banget. Wes, gosok, gosok. Anu, was mas, was mas. Ngeprak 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 cek cek ngeprak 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 iki enek koplinge iki enek gase heeh napa anu kena paku mas ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum ha terus nggo lambe ngono oh tapi lho lambene luwih maju teko sikil kita banter malan koyo kena seng lho reneng teng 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 wis saiki enak nang dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi harunduk nih Ken. Oke. Kondong arenmen toh Kang Mas. Anu minangkani pamundut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora, ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sih. Ya. Iki ana pamundut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sih, gemati sih. Sido gemati toh. Sido, sido. Wis jangan kuat toh. Wis go bios terangjari sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwo terus wis mari. Apa? Sampean suwo. Jalur dia apa? Di suwo. Di suwo apa disayang? Disayang, ayo. Jos ya, Cok. Gemati ya, gemati masih bra, yo heeh. Di jogetnya lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamu nih kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan dang rabi? Ngapas. Yuk mati yuk. Oke. Yuk. Wah. Enak jadi dalang. Kopine pepek. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pucak anatiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci terus serta
janji indah rinangkit sakruning ati. Jani tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas, bakal tak jaga hati iki kemati mring patuku. So Kang Mas, bakal berjanji bakal bisa lali. Iya Kang Mas, bakal tak rugi hati. Kemloko lagi bergoyang bersama Mas Habib, bersama Imeo, Imeo, Imeo Asta Brata Suka. Oke okay. Liramu kusumo ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu marati kemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaran. Indah rinangkit tak jroning ati. Nimas aja mblenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda. Suasana malam hari ini, sedulur. Luar biasa yondu. Iya, Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono yondu. Iya, Mak. Berarti sitok engkas, Mas. Ora. Kowe kok sitok engkas, sitok engkas. Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki engke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yo gak jumeneng sik. Suaramu apik lho Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem suarane apik. Terus sing elek kelakuane. Wis suwe, wis suwe. Lho, jeneng kok Meo singkat padat jelas. Teng pundi papan, teng pundi panggonan niku? Asma Kinaryo Jopo. Wong ambak mung sak meyo ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gedhe. Nggih, Akbar niku artine gedhe dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. Ka. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B. Barokah keng ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. R. Rino kelawan mengi tansah sinau
anggenipun langen kabudayan. Amin. Tak tambahi selawe. Wah, siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar meo. Me cutik yo telek. Kok me? Me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek we luar ge apa to. Oh, ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dadi eker-eker pitik iki engke. Ayo terakhir dinggo penutup ning lombokan. Wah, iki mau permintaan terbanyak belum dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kanca ini aku muni musik iki seneng. Heeh. Arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Orjen. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Anjir. Yo anu cendhek manik, Nduk. Ingkang ngaturke Yudik Niken buat penutup limbukan. Oh ya, he, cunda mani. Diam sini mboten. Apa? Diam sini mboten. Boleh no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Berbahagia kok MC? Berbahaya. Loh, ya bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah Dian Diken? Sa Lepo. Masa aku wae. Yuk yuk, dadekke yuk, dadekke yuk, dadekke yuk. Saking ngancuk. Ki Akbar Tria ya saben wayah ngin aku terlalu merasapi iri yo duwe dendam aku ket mau aku dilokne pitik lagi ora ora ayu ayu tangane ning ning nong nong bung wis duduk. Mas Mio, nun. Aku tak keperuan untuk ngelakon sih ya. Lo golek ini botol pripun? Keperuan sih keperuan wayangnya. Walah.